Siksa terbesar bagi seorang mukmin itu أن أنزع حلاوة مناجاتي dari Pangeran tentang hadis qudsi. Jadi abot-abote siksa itu kalau kita sudah tidak merasa nyaman, tidak merasa asik munajat mbek Pangeran. Sebab itu Rasulullah dawuh ذاق طعم الإيمان من رضي بالله napa ربا وبالإسلام دينا. Wong iso ngrasakno manise iman nek wis puas mbek Pangeran. Lah, puas itu dimulai dari tidak ngeluh dan gampang syukur. Nah, misalnya kayak kula mulang jenengan ngeluh ra enak mulang jamaah santri enak dosen. Dosen gajine jelas, sak jame jelas. Nyai ra jelas. Salam templek kowe takono piro ra pantes. Eh, ngono ngeluh terus. Ngono nak dosen yang ngeluh. Bener nak dosen kowe enak gajine jelas, tapi loyalitasnya gak jelas. Nah, santri kan wani mati. Nah, mahasiswa masa wani mati demi dosen nih. Ngeluh pisan. Duwe bojo ayu ngeluh, ra enak duwe bojo ayu, rawan selingkuh, rawan disenengi wong. Mau duwe bojo elek ra enak duwe bojo. Eh, ora ono bare. Mulane bener Pangeran diancam إن عذابي napa? لشديد. Dia angkat terkungkung terus oleh siksaku. Tak rewanginya tenanan jebule wong ra cocok ngeluh, itu yang repot. Mun kula pede mawon, kula nganggo madzhab Quran وأما بنعمة ربك napa? Kula ngalim ngaku ngalim, duwe dhuwit ngaku napa? Duwe dhuwit. Aku nek ora duwe dhuwit malah meneng ae. Tapi kula nu syukur. Pede kula ngiyen pede. Kula nggih mantep kula mati mlebu swarga, kula mbek Pangeran sing nyaman-nyaman ae. Ya, bukan keangkuhan, memang begitu. Tuhan mengajarkan kita begitu. أنا عند ظن apa? عبدي بي. Aku itu menurut penyangkaan kawulaku.